bojone turu miring etan ling nguncalke senar saka wetan. Nek bojone turune mengkurep niku jaring aja mancing. Oh, ngoten. Nek bojone turu mlumah apike ning omah wae ra usah mancing. Lah kuwi padha karo Mas Anggu. Umpami bojone niku turune mlumah terus ngorok ngoten pripun niku? Wah niku apike lunga mboten sah mulih. Ki rungokno Bu, bojoku ki ngono sok. Nggih, wah matur suwun. Menika pamundutan saking Pak Lurah Mas Gareng. Monggo dipun pinangkani. Nganu wonten Grajakan Banyuwangi kalian Nyidam Sari. Mangke grajakanipun kajeng Elisa, Nyidam Sarine Mbak Tatin. Ya ning kok kaya luwih srek nek Mbak Tatin nyekar didampingi Pak Lurah mesti. Kedahe ngoten. Nggih. Kedahe ngoten. Monggo. Pak Lurah kajenge tindak supados prisa. Nggih. Yo Tin, ayo. Monggo nyuwun lan penggalih dumateng Bapak Lurah. Sapa ngerti kowe dikai kelurahan iki. Wong ya kene wis bentuke padha bali desa ni kok ya. Nggih. Mboten apa-apa Pak Lurah, monggo. Iya. Ming dampingi kok ora kula mboten ajeng. Monggo Bapak Lurah. Nggih. Ji meneng iki. Nggih, monggo sepindah malih. Ayo ngono ya. Pak Lurah jan. Iki mesti piyayi grapyak sumanak, sosiale ya gedhe iki. Wah, lek delokane iki coba engko aku sangone pira. Kok njo ngono lho. Nek biasane ngene iki kok ya mboten usah. Sugeng dalu Pak Lurah, monggo. Nggih, sugeng enjang. Oh, sugeng enjang, Ci. Nggih. Mriki Pak katuran wonten mriki nggih. Sugeng dalu kicange. Nggih, lho piye, Tin. Piyayi gagah gedhe dhuwur suarane sugeng dalu. Ampun ngece lho jenengan nggih. Ora diterke nang bandara kowe. Tinggalan pesawat meneh kapok. Heeh. Nggih, monggo dipun dampingi Pak supados Tatin le nyanyi nyanyi anu nyanyi apa? Nyak-nyak piye to? Le nyanyi ya apik. Nyak-nyak. Heeh. Inggih menika nyuwun Nyidam Nyidam Sari. Panjenengan ingkang bawa Bapak. Ra Sebuntene mboten saged. ora dipaksa. Lah? Pak Lurah ning kono ki wis sampe kowe. Lah meng kon ngadeg tok. Ora apa-apa. Lah piye? Pak Lurah iki kulino kok ya. Gurung ati wis aja diomongke. Jenengan ngancani kula, nggih. Ngancen. Mbok dijajal suwantene, mbok menawa ento Mas Gareng. Mas Gareng. Ora aku yo ndelok Pak Lurah iki lho. Kok ya dasare jek enom kok ya iso dadi pengayome desa kene lho. Dua periode malah. Nggih. Oh. Nggih, tenan kok ya. Yo. Kowe sesuk mesti nek Pak Lurah kerenan paling ora disangoni Apa? ambil sawit loro. Lek gawa piye? Atok sunggi. Aku mentahe wae aja sawite. Ambil sawit mentah. Hah? Uduk. Lah apa? Ya. Dijelke sik. Yes. Yo mangga. Yo Tin. Kawani. Dah wang bagus. Nah, madhep Pak Lurah kaya kesane iki gandrung ngono lho. Nggih. Pepejaning ati. Pak Lurah mengguyu-guyu wae. Saiki ketok to kelemane. Lurah iki arep ngadep masyarakat sak desa kendel didepi sindan siji wae ndredeg ngono. Modele kaya mendur aku nangan. Mongko iki urung cedhak lho lagi ndelokke lho. Aku dadi Pak Lurah tak mek-mek. Mek-mek apa? Maksudku ndemok tangane ngene salaman ngono lho maksudku kuwi. Pak Lurah mboten kersa salaman kali Mbak Tatin. Oh sampun. Aku kok gak ero. Sampun. Oh nggih.
kok meneng mawon to Bapak Lurah. Aku piye? Halo Mas Bagong. Piye? Iki Pak Lurah ming meneng wae terus aku kon kepiye? Kowe sing aktif. Iya. Ngadepi wong ayune kaya ngene iki mesti ya aku dhewe ya grogi. Dipraktekke rene. Grogine ora mergo nyawang kaya ngene iki. Ini. Duh tewa. Ah leman nih. Swara iso kaya ngene. Aku di bojo kaya ngene iki masih ra nyambut gawe no gelem. Sawa. Lah terus piye? Umpama di bojo di swara kaya ngene lho masih ra nyambut gawe gelem. Sing ora kon nyambut gawe? Aku umpama andai kata ibaratkan. Terus yang nyambut gawe sapa? Ya dirinya. Lah ya terus Aku mek nunut turu karo mangan tok. buang kalian wae. Lho. Jur ganas. Ganas niku. Lah ngapa wong lanang ora kerja? Oh iya gara-gara Pak Lurah iki lho. Somring awak mami. Kibat ini Pak Lurah kowe aman apa ya mulai aku engko ya. Ngapunten Bu Lurah ini ketemu nyilik dulu mawon kok ya. Lah ibu wonten ta, Pak? Wonten. Nah, iya kan. Mulane kok wedi Lah kaya iya kok ya. oh ya ora ngono. Mboten sah dipenggalih ibu kajenge lenggah wonten mriku. Panjenengan kalih kula riyin nggih. Sabar nggih Bu. Izin Bu nyambut sekedap. Bu Lurah kula nyambut wonten pundi ta Ibu? Kula nyambut Bapak Lurah riyin nggih. Oh nggih, angsal kok Pak. Jenengan apa sah grogi? Ah, kae Bu Lurah kae muni nggih ning tangane gegem gunting. Arep disuduke gareng sing kuwi ta. Awakmu wani tembung Bu Lurah. Apa saiki awakmu nembung nang bojoku wani apa ora? Mene piye? Bu, gareng tak silie ya. Akeh aku nek kaya ngono. Aku yang milih Pak Lurah. Mbangane kaya ngono. Lah kok dibandingke kok karo gareng. Bu Lurah, Pak Lurah, pangapunten kok Bu Lurah dipanggil Bu Lurah nih. Kalah saingan ya aku. Besok kapan katakan jejer lan wong bagus umpama nonah kodho Pak Lurah wis mulai kemeringet. Kula lapi napa pripun Bapak? Ora macem-macem. Lah ngapa? Rasa dilap-lapi. Lah kringete arek milih-milih. Aku iki wong wedok clemer. Lah kok iso? Tangane mlebu sak barang. Eno. Tanpa parau sasatara ing Jalatri nyidam sari Berarti kan iso dienggo tenger masyarakate piye? Napa? Nek Pak Lurah nesu ae lagi duka kae do golek ko sinden ora ndelik ya. Mangga. Mergo apese Pak Lurah teng mriki. Nggih. Ya. Apa Mas liremu sekar melati. Ayo. Aku kumbang nyidam sari. Kali ngulon apa setiane kelakon. Apa Mas liremu margi wong bagus.
Wong sentuk-sentuk awon iki. Apa iki? Kak sentuk-sentuk. iki? Lah Pak Lurah mike di madepne mengisor e. Didepke ngisor piye ta? Lah sentik-sentiknya piye? Wong mongkon goyang kok kaya lara parah. Saged goyang to Pak, kula pun sentik-sentik. Menika mengke ajeng dangdut terus panjenengan joget nggih rakyat. Iki isih siji meneh lho Pak, sampean ampun mandhapen lho. Niki bar tatin niki mengke gerajakan karo sik rada cantas niki Elisa niki. Ya. Ya, Tin. Nalikane ra Ya, niku wonten rencange Pak Lurah. Oke. Sukses satu kali.